Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sobat YouTube, kali ini saya mau beli STMJ susu telur madu jahe. Sebelum ikuti video saya jangan lupa subscribe ya. Di depan warung ada toko batik. Kain batiknya bagus-bagus guys. Letak posisinya ada di Banjer, Ngunut Tulungagung. Telur napa Mas niku? Hah? Telur napa niku? Telur bebek. Oh. Nah, Oh, sukane telur. iya. Bebek. Watuke ngikis ya, Mas. Non? Watuke ngikis. Iya. Bisa mau Mbak? Lah nggih. Oh. Madu niku. Oke, madu. Madu. Kan doyan pedes lho mboten. Doyan. Oh, Nggih, pura. jadi dipotoni. Oh, biasane kula jahe niku kula parut goreng kok lek nek watok Ngoten, ngoten nggih. niku nggih. Sak porsi pinten, Mas? Kali 12, Mbak. Oh, nggih. Dilebokne YouTube niki. Non? Masuk YouTube niki. Niki kuliner-kuliner. Oke. Nyuri niku Pak Klower kok mboten sadean. Pak Klewer. Nggih. Biasane wonten mriku kok. Biasane iki ngomong ngisak baru gede. Oh. Terus niku apa nih, Mas? Ini Ini kok. Sing Niki. direbus niku. jahe. Oh. Iya, jahe. Iya. Jahe susu nggih. Iya. Jahe susu direbus, Jahe guys. susu madu. Susu madu.
telur bebek. Bebek. Aduk-aduk Mas. Misoh-misoh kok Ora sinten. wandek kok. Wah, kuwi ora teko ngah. Oh. Ya, cek matamu ngono, Mbak. Wong nyawange ora. Lagi suwon Mas. Iya iya, semangat dulu ya. Heeh. Oh iya, iki wong anu kok. Maksudnya 100 kurang. Yes. Oke. Penghangat badan. Iya Mas. Seger senannya tuh. Anyet to. Nah, Ora ket wingin-winginane. Iku apane Mas? Enek jeruke barang. Dan piye iki? Iki apane? kacang. Aku enggak mangan aja ngikis jadi pangan. Alah, alah. Patok kacang. Ora. Domongi. Sopo? Sampeyan krasa ngantuk ae. Guys, kami sudah selesai minum. Banyak sekali kuliner di sini ya guys. Lagi emaran. Gorengan. Gorengan begini. Terima kasih ya yang sudah tonton video saya. Jangan lupa ikuti video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.